Gua kancil jero kubur. Engkau minta tolong, siapa yang menolong? Woi. Tutu iklan sabun lagi disiksa. Iya. So, tolong. Tolong, Pri. Tolong. Oh, konon. Tolong. Dinikmati wong disiksa. Jika ada di malaikat Nah. sing nyabeti, Nyabeti. kin sing lagi disiksa. Ayo, endi sabetan beli? Lah temenan bae. Ana Ya, hitung-hitung Anu, perabutan sapu ada, ini. sapu ada. Eh, lakon apa, Wir? Lakon apa ini? Pura-pura apa? Ada beli, ada beli sabet sorban, sorban. Duh, nembangin keding ya. Iya. Di kakak boncil enak banget. Yo, mungkar dan nakir pangkena lelah mengibat cambuk ke seluruh badan di dalam kubur. Kau minta tolong. Malaikat dupai goyangan. Malaikat lagi nyabut tolong. Malaikat meluan haya. Anjir, aku yang urip stres. Iya, kayak mah bener mungkar nakir lamun nakon di kancil kayak derbu apa kayak apa. Ya wong tiap disiksa goyang, tiap disiksa. Wayang lamun rang dadi malaikat digoyangi. Ayo. Mulai mulai garang mah Pak Ustad. Bakal mati kapesan dengan anak putu dah. Nah, bener sih. Tolong dibungkusnya aja karo kain sing anyar. Karo kain sing anyar. Karo Begitu kain sing lawasku. Sing lawas. Aja karo kain sing anyar, sing Sing lawas anyar. bae bahkan buluk gak. Oh, berarti sederhana. Nah, begitu orang disiksa, punten Pak, kita mau wis lawas. Oh, dan boleh. Ide bagus. Ide bagus. Yang kane ku malaikat yang bocah TK. Wong stres tidak ngaji ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والموت. أما بعد. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, alhamdulillah malam ini kita semua masih bisa berkumpul bersilaturahim dalam rangka pengajian akbar Haul Ki Buyut Klimpat dan Kimas. Mudah-mudahan insyaallah kumpule kula panjenengan sami angsal maghfirah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal. Hadirin Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, mangga sederenge tak lanjutaken ceramah kula Bapak Ibu biasa kula sederenge, mudah-mudahan insyaallah supaya acarane lancar, udane terang sampai tekang pragat Bapak Ibu, supaya tekane sampeyan sing umah marani menen iki insyaallah oli syafaatul udma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangga yuk bareng-bareng solawatan sedurung wakancil karo wapetot teka ning dhuwur panggung. Sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad. Serok solawatane enaknya kula dikit apa ibu bapak dikit apa bareng-bareng supaya kompak? Bareng-bareng ya Bu ya, yuk bareng-bareng solawatan karo Kang Jaki. 1 2 3. Belajare bareng-bareng meneng bae. Kang Jaki dikit ya. Ki Bapak Ibu solawat kian kula sering dilantunaken ning panggung-panggung Bapak Ibu, ketika dibaca malaikat pada mundun. Upai apa magfirah ampunan kanggo sapa, kanggo wong sing hadir bengi ki ning acara Haul Akbar Ki Buyut Klimpat dan Kimas. Rongokna ya Bu ya, Kang Jaki dikit terus ibu bapak. Sallu ala nuril ladzi araja sama ya fawza man shalla alaihi wa sallama ya fawza man shalla alaihi wa sallama. Yo, tuh 2 3. Endi kini pakuwun iki. Kayak kan iki pakuwung duku tengah li. Kon solawatan pada melongo bae, bakal rastuk pada rebutan cakaran. Bisa beli, Bo? Ya wis ki sok sing kaya kenen ki bisa beli. Cinta kakang ning senok ibarate pinter ngeblur ning sejene fokuse mengsenok pre pinter kabeh gari ngaplang-ngaplang mah. Wis balik sing pengajian ngaplang-ngaplang kabeh. Sallu ala Nabi Muhammad, mangga bareng-bareng sholawatan Bapak Ibu. Buku tengah ya, buku tengah bersolawat. Mangga sing bisa meluannya, sing bisa beli meluan tak dongakna lakine kawin maning. Sallu ala Nabi Muhammad, sing beli bisa kecap-kecap pecak beli bapak. بذكر محمد تهيا القلوب kayak kembaran kita ya pada belum wa tabanil khataya wal dhunub نبي ذكره في كل أرض وفي كل الزمان شفاء بالصدور وللزخام. صلوا على النبي محمد. Bangga bareng-bareng. Ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadha matlami ya Nabi. Ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadha matlami ya Nabi. Semua ya Rasulullah. Maka si gue HP anak PC dirubahkan supaya insya Allah bisa gerangi kurang panjangan sampai ke besok di alam kubur. Wa hadha matlami ya Nabi. Ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi. Kabeh sing duwe HP ya, sing masih kredit beli bapak dirubahkan bukan antal murtaja yauma ziham ishfa'. اشفع لنا يا خير Mandek bareng-bareng اشفع لنا. اشفع لنا لنا بنا إيش لنا لنا يا حبيبنا لك يا رسول الله يا نبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي. صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم على حبيبك خير الخلق كلهم سوا مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين. سوا bareng. اللهم صل وسلم على محمد اللهم صل على سيد kurang kompak wa asghili siji maning sing kompak bareng. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa asghili zalimin bil-zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, malam ini Bapak Ibu kita semua hadir di lapangan dalam rangka haul Ki Buyut Klimpat dan Kimas. Bapak Ibu jare wong Duku Tengah sing arane haul iku nepung tahun ya Bu ya. Haul iku jare wong Duku Tengah arane nepung tahun. Ning Al-Qur'an Bapak Ibu kata haul ada salah satunya dalam Quran surat Al-Isra, bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah, artine di sekeliling atau di sekitar. Ana maning la haula wala quwata illa billah. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, tujuan daripada haul Bapak Ibu ana loro. Bisane panitia ngadakakan acara model kayak kenen Bapak Ibu dengan tujuan dua. Tujuan daripada haul yang pertama, inget-inget sejarah wong sing di hauli, dalam hal ini yaitu Ki Buyut Klimpat dan Kimas. Sing keloro Bapak Ibu, ngumpulaken anak putune wong sing dihauli dengan tujuan apa? Supaya pada akur, pada bebaturan. Apa maning punten Bapak Ibu, sedelat maning garapan pemilihan. Pemilihan kulu yakin demi Allah, Bu, lamun laka acara haul model kayak kenen, anak putune buyut klimpat dan apa buyut kimas beli bakalan kumpul kayak kenen. Bener beli? Apa maning punten sedelat maning garapan anak pemilihan kuwu. Kula mohon mudah-mudahan Bapak Ibu insya Allah Dukut Tengah setelah nanti 10 Desember mendapatkan pemimpin kepala desa atau kuwu, mudah-mudahan insya Allah menjadi kuwu yang amanah aja, sampai daripada dadi pemimpin sing pada munafik ya. Durung dadi sambutan luar biasa, ngobrol janji manis luar biasa, sing ngomongnya gapan ngentasakan kemiskinan, garapan memberantas korupsi dan kolusi, tapi kenyataannya ketika dadi kuwo angger gapa ngomong sobud. Bener beli? Aja sampai jare Kanjeng Nabi dadi wong munafik. Ayatul munafiki thalathun, wong ciri-cirine wong munafik, Bapak Ibu, anak telu. Siji, idza hadatsa kadzaba, lamun nak ngomong bobat, janji ketika dadi angger sing melarat nambah melarat. Pujare kono garepan sengit yasrok taskin di tempat gak balik meneh. Sing keloro, Bapak Ibu, idza apa, idza hadatsa kadzaba. Sing keloro, wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana. Sing keloro, bakal janji ingkar. Sing ketelu apa? Jika diberi amanat dia khianat. Tapi mudah-mudahan, Bapak Ibu, dengan anane acara haul, Bapak Ibu ngumpulakan anak putu wong Duku Tengah kumpul dari siji, mudah-mudahan insya Allah niki sebagai tanda persatune wong Duku Tengah. Insya Allah 10 Desember langkah kejadian apa-apa oleh pemimpin sing amanah. Amin ya robbal. Ciri-cirine ku amanah kok ketika wa kancil nyanyi, wa petot nyanyi pada sawer kabeh. Sing beli sawer kuwune berarti medit. Tonggo ni bayang kok ya, lamun kayak goblok masang arah payu. Sallu ala Nabi Muhammad. Ampun punten, Bapak Ibu, ketika kita berbicara tentang haul sing diingat pasti mati. Karena apa? Ada orang yang dihauli. Wong sing dihauli ki wis ninggal, pangapurane, baka uwonge masih urip arane ulang tahun, baka uwonge wis ninggal biasane arane haul. Ketika kita berbicara tentang haul pasti yang diingat adalah kematian. Pangapuran, nining di makborone, Pak Haji, wonten makborone apa maning anak makborone kene iki, Bu. Ketika kita berbicara tentang haul pasti yang diingat adalah kematian. Ketika kita berbicara tentang kematian pasti yang diingat adalah dosa. Ketika kita berbicara tentang dosa pasti kelingannya surga karo neraka. Siapakah jadi Kanjeng Nabi orang yang paling berakal, Bu? Kanjeng Nabi ditakoni ning sahabat, "Ya Rasulullah, kepada siapa aku apa meminta nasihat jika engkau telah tiada, ya Rasul?" Bu, Nabi Muhammad menjawabnya, "Sesungguhnya aku meninggalkan dua nasihat." Ketika Kanjeng Nabi masih urip ngupai nasihat ning sahabat, "Sesungguhnya aku meninggalkan dua nasihat. Yang pertama yaitu nasihat yang berbicara, yang kedua yaitu nasihat yang diam." Akhirnya sahabat takon maning, "Ya Rasulullah, nasihat yang berbicara itu apa? Nasihat yang diam itu apa?" Nasihat yang berbicara adalah nasihat Al-Quran dan nasihat yang kedua yaitu nasihat kematian. Kafa bil mauti wa'idah, cukuplah kematian itu sebagai nasihat. Dan siapakah orang yang paling berakal dari Kanjeng Nabi? Orang yang paling berakal adalah orang yang selalu ingat mati. Pengikin, Bu, acara haul sampeyan kelingan mati beli? Pasti kelingan mati, berarti sampeyan wong sing duweni akal. Baka urip beli pernah kelingan mati kayak siapa wa kancil, berarti dudu wong sing duweni akal. Wong dudu kita sing ngomong ning arep ku kancil. Yang kedua, siapa orang yang paling bijaksana? Orang yang paling bijaksana adalah orang yang mempersiapkan kematiannya. Mudah-mudahan, Bapak Ibu, wasilah acara malam yang berbahagia ini kita semua menjadi orang yang paling berakal dan orang yang paling bijaksana. Amin ya robbal. Ampan punten, dalam kitab Nasoih Ibad dijelasakan, Bapak Ibu, jati diri manusia itu ada tiga: sepertiga kanggo awake kula, sepertiga kanggo Gusti Allah, sepertiga kanggo cacing. Balik maning, sepertiga kanggo Gusti Allah, sepertiga kanggo awake kula, sepertiga kanggo cacing. Gusti Allah zaki jaluk apa? Sepertiga Gusti Allah, Bu, jaluk apa? Jaluk ruh. Gusti Allah nuntut ruh. Yang kedua, sepertiga kanggo awake kita. Ang Jaki, Gusti apa kita sih jaluk apa? Sepertiga awake kita nuntut apa, Bu? Nuntut amal. Sepertiga maning kanggo cacing. Cacing jaluk apa? Jaluk badane kita. Beda, baka kita jaluk amal, badane kita jaluk amal, baka cacing jaluk badane kita. Anak pira jati diri manusia? Telu. Siji, loro, telu. Wis pujare kono bisa serok beliawis. Sing penting kita mah balik gawa amal amplop maning. Benak temen disangkare amplop panja. Warga punten panitia ki beli upaya amplop nih kita ditransfer biasanya ga. Sepertiga kanggo Gusti Allah jaluk ruh, sepertiga awak kita jaluk apa? Jaluk amal, dan sepertiga yang ketiga, Bapak Ibu, cacing. Cacing jaluk apa? Jaluk awake kita. Ampan punten, wong sepira gemblenge, wong sepira ayune, ketika mati kanggo sapa? Kanggo cacing. Bapak Ibu, kok dijelasakan jati diri manusia ada tiga, Bapak Ibu, bareng-bareng kok jelasakene karo Wak Kancil, karo Petet. Oleh karena itu, Bapak Ibu, Kang Jaki sering karo Wak Kancil sih sebenarnya hubungannya apa? Kula ibu karo Wak Kancil di kubu kakang adi asline, mung beda bapak misambok. Garikan dari pelawak dari karikul gari mubalig. Bapak Ibu, mangga kita sambut bintang tamu kita pada kesempatan malam yang berbahagia ini. Tapi punten, Bu, awas jangan sampai tonton apa, jangan sampai tuntunan jadi tontonan. Jadi bengikin, Bapak Ibu, tetap sampean diniati ngaji ya, Bu, ya. Kepreben carane tontonan dadi ton. Mudah-mudahan ilmu singkok kita dapat, Bapak Ibu, dari Kang Jaki, Wakancil dan Wapetot, mudah-mudahan insya Allah manfaat, amin ya robbal alamin. Kita sambut bintang tamu kita pada kesempatan malam yang berbahagia ini, Wakancil dan Wapetot. Sallu ala Nabi Muhammad. Sopan, sopan. Iya, ketemu maning karo Ustad Kian. Bosen rang, bosen. Bosen. Rang bakasan melaku karo Ustad Kian ku disangka kakang adi rang. Sapane aku? Ya kita karo Ustadku, raine mirip amba-ambane pada. Iya, rai mah mirip amba, tapi bakal Ustad mah bewok. Ya, mung beda bewok bae tot. Beda bewok kepriwen maksudnya? Bakal bapak Ustad mah bewok yang kene ora ya? Ya iya, bewok maning kene. Ari sira ora boleh. Beda bewok bae. Iya, Pak Ustad kan bewoknya kan ngiringan. Ngiringan. Nah, sira kan bewoknya dilakal ke rambut-rambut sira ki. Jorok be tua-tua kan ngisor. Jorok bang, ngesor, ngesor. Ning ngesor ku emang ning sor panggung ana bewok. Punten kini Mi, arep bewok, arep beli urusan kita. Jamung besi dipertanyakan sirakan kembar. Iya. Karo Pak Ustad. Karo Pak Ustad. Ambane pada. Raine pada. Cuman Pak Ustad kan bewok. Bewok. Sirane bewok endi? Mang ora wani. Ya beli wani lah, galak bewoke. Ya anak. Jendi. Boku. Jangan penasaran pengen buru bewok ke sira. Mulane pada waktu teka ku bladus. Bladus. Keder wong kene. Bisane endi Ustad Jaki, endi Ustad Kancil iki. Oh iya. Iya. Hari Ustad Jaki mah biasa penceramah. Karo jamaah. Maka Ustad Kancil mah sejen. Apa? Biasa tahlil. Jember. Tutuk, tutuk. Alhamdulillah ketemu maning karo kembaran. Iya. Karo kembaran. Kin ki acarane haul buyut. Oh, haul buyut. Haul buyut memperingati hari wong mati. Ah. Emang wong mati diperingati ta? Iya. Oh iya. Sira mah beli ngerokok mau ceramah. Iya berarti kira-kira ada cerdas artinya. Awas, wong urip kabeh bakal mati, saudara-saudara. Bener. Wong urip kabeh bakal mati. Orang ki bakal sudah di ustad gimana kira? Gemeter kayak wong setrum. Menusa kabeh bakal mati. Bener. Beli blesak, beli bagus. Ya. Ki beli bagus mati. Kita mau bagus. Bagus. Bagian bagus ke mati to iki. Oh, lamun termasuk Pak Ustadz bagus mati. Mati Kancil beli. Oh, Yang kok bagus tua. Enak dewek. Dan sing arane umur ku beli weruh kancil. Umur beli weruh. Ya. Bisa jadi kita sing enom kari, Kari. Sampeyan wong loro sing tua ulu. Ora apa-apa. Atau sebalike, Sebalike. Sampeyan wong loro ulu kita kari. Ah, Ustadz enak dewek, Ustadz enak dewek. Kau dingin gak? Mau bahas beli pertanyaannya? Pertanyaan mau kah? Iya, bisa jadi je kita Bisa sing jadi. enom kari, Kari. Sing tua ulu. Ulu. Bisa jadi dibalik maning. Dibalik maning, sampean sing tua ulu, Ulu. Sing enomnya kari. Iya. Kari bae Kari ulu. Pengen kari bae. Bakal bayaran pengennya ulu. Lamun kiai goblok masa ngarap payu ah. Ampun, ampun. Wong goblok gue jadi dua expander deh. Sallu ala Nabi Muhammad. Langsung ngaji di kita apa? Oh, dingin sih. Perkenalan, perkenalan, Perkenalan ya. Assalamualaikum dingin wong. Sama kita anak Punten ya, Ustaz ya. Punten, punten, punten. Karena durung assalamualaikum. Benar. Alangkah baiknya kita mengucapkan salam Salam supaya supaya saling mengenal. Saling mengenal. Sing rapi. Hasa aja tabrakan isin anak kembaran sira. Punten kembaran. Ya. As Has aja tabrakan ustad terkenal mendi-mendi mas. Punten kembaran. Sebelah kanan. Punten bae. Punten Ustad. Orang grogi bakal anak kembaran ku. Pengen gemeter. Asa Si ngomong sira tak kita sih. Ayo bareng. Kalau dikit kita kuning kene dia, deleng na tiga kelonggan, deleng na kini kuning ngempit. Sira dikelempit. Iya, coba Coba kamu sarung gua coba sing kayak kenen ka aja sing sana. Delengan ngabong Iya. nganggo sarung. Ya Allah kok dingin kah? Ya beda Pak Ustad. Bedane leban di Sira mah gering bokongnya langka. Ari sira bedane leban di wong pada bae. Irang mah bapuk pukul gede. Mulane gak beda wong gering karo wong lemu. Bedane Bakal wong lemu Iya. Entut ku cilik. Bisa nih wong lemu tuh cilik. Kepingpet genang daging. Oh, nampel. Munine. Munine priwen? Ah, iya seret temen sil. Tapi mambune telung dina ki ilang gini. Oh, palingan rabine sering kelenger nang mambuntutku. Bakal wong gering kayak Nah, lamun kayak Nah, bakal kayak ini ki. Ya. Angin ki metu ki labas. Bablas. Bablas laka halangan sih. Lamun dalan-dalan tol. Blas. Munine priwen? Oh, semunine pujar gede bae. Jadi pengajian kanan tut. Ya iki sih kembarane sampean kandanan tut. Assalamualaikum. Bareng. Salam sing kita salam ya. Ya. Sira sing jawab ya. Has. Sing salam kita sira sing jawab. Ih, sira anak kembaran sira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Reang. Sira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Po. Allah. Bapak-bapak lan ibune kula nyuwun sedekah kowe kanggo pembangunan bocah kiyen. Loh. Range masjid arep dibangun. Bangun ku omahe bocah kiyen. Alhamdulillah, ibu pada sehat, Alhamdulillah sehat. Pada waras, Ya waras dengan pada ngadiri. Sugi beras. Tas panen wong kene. Iku lepakanane beli jika. Ora kompak temen kune. Lepakanane beli, lepakane mah sugi beras ki Sugi beras ning alhamdulillah. ngarep mah ning gurine mah buka durung panen. Berarti sing kumpul ning kene apa jare Bapak Kiai ngomong mau kah? Bener-bener. Berarti masih inget sing ngarane mati. Inget sing ngarane mati. Iya, Awas kudu inget sing ngarane Wong urip kabeh bakal mati. mati. Sing mati kabeh. Sing digegem wong mati apa? Sing digembong mati. Ya amal ibadah sih. Cetek ilmune. Cetek ilmune. Silakan takon. Takon. Sing digegem wong mati apa? Heeh. Amal ibadah kanggo sangu besok kita ning akhirat. Aduh, cetek sira ki. Aduh. Cetek-cetek priwen sing bocah iki kalesan ora ilok. Ngisin-ngisinaken ya Allah. Astagfirullahaladzim. Iya, istighfar. Naudzubillah min dzalik. Bakal wong sing digem wong mati ku yak sangu nek sangu ibadah ning kene kaya ngapa, sedekah kaya ngapa. Ya salah. Kok salah? Wong urip kabeh bakal mati. Iya. Sing digegem wong mati semut, lamuk, Lamuk. Los gegemen mati kena. Amal ibadah ja. Punten, punten, punten. Iya. Dia ponakan stres ya. Sing digegem wong mati semut. Nah, ngapa wong mati diadusi? Karena ora bisa adus dewek. Nah, ketangguhannya saya iya. Lu mah kelewat. Cetek, Cetek, cetek. Lamun bisa adus dia beli mungkin wong mati diadusi. Paling kok gadus dingin. Ayo. Nah, ngapa wong mati dituruaken? Ayo. Iya. Nah, ngapa wong mati Cetek dituruaken? Ilmune lah. Ayo wong mati. Ayo. Aja takon, aja Nah. takon. Masih bisa ya. Nah, ngapa wong mati dituruaken? Dituruaken. Sirok Karena lamun joget dudu wong mati. Arane Penyanyi organ dadi Risti. Darahnya apa? Ih, pinter, ki pinter. Nah, setelah wong urip buru sing digegem wong mati. Ja. Bagi sira kan masih urip, Masih urip kita ki. Masih waras. Ya ya, waras. Lamun sira weruh dalane mati kudu Ja. priwen? Melang semut maning ra ki. Dingin. Sembarangan. Li, saja kan kudu semut kan? Baturan ke 15 tahun. Punten ki Ustaz, punten ya. Kin kan takon. Dalane wong, dalane mati, ya kan dalane mati kan? Heeh. Bakal lamun wong urip weruh dalane mati, Heeh. kita kudu ngibadah, kuduk sembayang, Ah. kuduk sedekah. Aku wong weruh dalane mati pada ning kafe dingin gua. Salah. Ayo Pak Ustaz, baru boleh. Jadi kita kembali putek ya. Maksudnya ki aja sampai masa Ustad kalah karo Ustad Jarkoni. Masa kudu kalah karo Ustad kieu? Ya bakasan wong urip weruh dalane mati pasti nglakoni sembayang si limang waktu. Salah. Ibadah. Ora. Sedekah. Oh, dudu. Apa jar sira? Bakal wong urip weruh dalane mati. Ja. Ya muter. Sira bokat ning kono lagi ana wong ajatan sirane. Emang wong mati anak gigi parkir ya tah? Lah menumpak motor. Eh. Nah, dalane mati ditutup. Dah. Iya. Maaf. Perjalanan ditunda, mati anak wong ajatan. Masa sira kudu sedekah? Ya muter cah. Sejen. Punten Kang Ustad. Cetek ilmune. Keprok. Wong stres dikeproki ya. Wong stres dikeproki. Aja maning reyang Ustad be kebingungan dalane wong mati. Yo sira mah Sing sering-sering belajar karo kancil Pak Ustad. Soalnya sering mondokin ge. Lah, ora ngatot. Sering mondok sing awit cilik semene ki sampe tekan tua semono mondok bae uripe. Ning endi? Ning mertuane. Ya. Ya lah enggak antur mangan tot. Yo ora gablegu masih sirane ku. Oke, Pak Ustad terus terang bae ini Pak Ustad. Bapak tuannya kita Nah, nah. dihargai ning tugu. Bener ki. Kita uru dewek. Dukun paling hebat. Paling sakti dukun. Bapak tua dik aku. Iya, ali-aline, Ali-aline baik Ibu. Ali-aline bae kuwi. Bisa nangkis peluru, Waduh, berarti hebat bener-bener sih. Anti bacok. Tanggane reang. Iya. Wingi arep makat ning Jakarta. Ya. Gawa ali-aline bapak tuannya kita. Nyelang ali-aline bapak tuan ira. Tekaning dalan tabrakan. Cuah. Untung nganggo ali-ali. Ya. Tangane bae sing lecet. Nganggo ali-ali. Tangane doang sing lecet. Awak kecil. Hancur. Bener kan? Remuk ngedlindes nih kan. Bener kan? Dia ponakan stres. Jaga di anjing ning barak model mengkene. Ali-ali tabrakan tangane lecet awake hancur ya mati kumaha. Ah, stresnya nemen sih ki. Ya ki acara mengken bagalaman jeung ngomong karo reang mau kah? Masa udana masa. Oh, lamun masa udana. Iya, lamun ngomong karo kita kaus masa udana. Berarti masih termasuk pawang udan. Si Bapak bapak tuane. Bapak tuane reang ku biasa ngusir, Ngusir udan. Ngusir mantune. Palingan sira ora parek karo mertua. Rasa-rasa demam pernah diusir. Emang wis diusir wis. Lah. Lah lamun wong kene takon lah aja kok bongatan arep ana sing ngajatan maning atau ngundang acara kiai maning. Marak ning Ustadz Junedi. Ustadz Junedi sebab bisa ngusir udan ki awas. Carane gampang. Apa kuno? Serok terangaken. Gawa beras sekati. Oh, setitik temen sih. Ajak ya kan cuman hias. Oh, anu, cuman sajen, sarana. Sarana, sarana. Ya. Terus Beras sekati. Bekakak ayam Jawa. Awas, ayam potong, ayam Jawa. Heeh. Arep beras sekati bener ya. Terus punten gini ya, dudu jorok ini, punten gini. Ya. Luru katok sing 3 tahun aja dibasuh. Iya, bener kayak kono, bener. Iya, Oh, bener berarti ini. Berarti pernah dari pawang udan ya? Eh, wong bengen ngomong kono carane ya. Oh, Tadi. sanae ya. Bener. Nah, begitu wis oli, gage nanjak ndur tenda. Mundur tenda nanjak. Ditaleni sing kenceng, set. Set. Tak jamin masa munduna. Udane. Katok. Iya, katok kan serana. Heeh. Lamun wis oli ayam. Oli ayam, oli beras, oli beras, oli katok. Oli katok sing 3 tahun beli dibasuh, sing mambu ka. Mambune blenak pisan. Sing mambu iwak asin be. Iwak asin mah. Terus, Nah, terus nanjak ndur tenda, Tenda. ditaleni sing kenceng, set. Set. Dijamin masa munduna. Udane. Katok. Ini masalah hujan sih sing dibahas. Kita mau ngomong ke katok, ditaleni sing kenceng masa munduna. Sira kan biasa ngusir jaraku. Iya, ngusir mantu kan. Ari udane. Ya empu. Rane rane kune Gusti Allah barang itu. Berarti pawang katok dari pawang hujan. Masa ya digantung orang murah. Duduk. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu, maukah kita berbicara tentang haul? Haul. Jarewa kancil mau ke pinter berarti rongakan kana ya? Ngerokakan bari udut. Nah, jika yang nyai ada dokening kan ya? Iya. Dokening biasa nening. Kayak TV-TV kayak. Oli tanganku sopan ngadep karo kiai ku, Gus. Kayak wong lagi mertamu. Maukah ketika kita berbicara tentang haul, Bapak Ibu, pasti yang diingat adalah Kematian. Kematian. Ya. Siapakah orang yang paling berakal? Orang yang paling berakal adalah orang yang sering ingat mati. Baka wa petot wa kancil urip beli pernah kelingan mati, berarti wong edan. Sira lo kelingan mati beli, Cil. Orang umur 30 tahun mana kena. Ya. Ding mati ku beli keringan sih. Oh, berarti edan. Edan. Stres kan, Pantesan mau ngomong katok, kentut apa kayak. Ya ku Puter nih Pak Kiai. Tapi wong edan ya oleh akhir duit. Puter nih Pak Kiai. Tanggane yang mikirnya kena mati, bae. Ya. Makanya beli apa beli sekineku. Coba sing dipikirakan mati bae. Urip enak beli kuno. Beli mangan bekengelan je. Nang mikiri mati bae. Mikiri mati bae. Mikirakan molah. Iya. Aku bener kancil. Wah, ustaz beli karuan gitu. Kita memikirkan anak rabi, Pak. Oh, arane bener mikirakan anak rabi. Apa jadi di KB enak Ah, ada nyerat dewek. Nyerat dewek. Dan siapa orang yang paling bijaksana? Mau balik maning. Orang yang paling berakal adalah orang yang mengingat mati. mati. Orang yang paling bijaksana adalah orang yang mempersiapkan kematiannya. Mempersiapkan kayak apa? Ngaji, kayak kanan ki. Ibadah, sholat dan lain sebagainya. Insya Allah kita semua berarti yang hadir malam ini, Bapak Ibu, menjadi orang yang berakal dan orang yang paling bijaksana. Balik maning. Jati diri manusia anak telu kancil. Apa-apa kon. Sepertiga kanggo Gusti Allah, sepertiga kanggo awak kita, Awak kita. Sepertiga kanggo cacing. Nah, cacing kebagian. Ci, Emang cacing balanya kita tak? Oh, dengan enggak? Perlu dibahas. Bener, coba, Punten coba. Gini, Bu. Bisa nih cacing kebagian. Jadi ning kitab pun gua kancil. Sepertiga Gusti Allah. Gusti Allah iku jaluk nuntut sepertiga ning kitab. Jaluk apa? Jaluk ruh. Wa kancil wa petot ya asal mulane sing Gusti Allah balik maning meng Gusti Allah. Berarti Gusti Allah ku mung cuman nuntut ruh ning kita li. Ya, paham ya? Iya. Balik maning sepertiga kanggo Gusti Allah. Gusti Allah jaluk apa? Ruh. Jaluk ruh. Sepertiga maning, Bapak Ibu, awake kita. Oh, awak kita. Awake wa kancil. Iya. Ya, wa kancil, wa kancil. Mene, Bang, mene. Siran mau ning kono. Sirane sih. Ya ini ya sing dodok ning kene. Ya. Apa balik maning ana? Ya. Awake wa kancil jaluk sepertiga. Awake wa kancil jaluk sepertiga. Sirane. Sirane. Garane gak jangan ngali bae meneng siran. Jadi kan salah. Keder kita ngomongnya nih. Iya. Wa kancil jaluk apa? Jaluk Jaluk amal. Amal. Awake kita jaluk amal. Wa petot awake jaluk amal. Sing ketelu cacing. Cacing. Cacingnya. Iya. Baru cacing kan cacing. Weru. Cacing. Sing raina kayak sirah. Kali dibeneraken angel-angel. Cacing jaluk sepertiga maning. Jaluk. Jaluk apa? Apa kono? Jaluk awake kita. Ci. Sirak awak dijaluk biak kena cacing, cil sirak. Aja duak biak kan. Palingan rang bahkan tas mangan iwak kah. Iya. Patin krugut lah bakene. Ning endi ya? King kene kayaknya sama cacing je. Ya, Ku entah. Bakal makan iwak kakek kah? Ya. Patin krugut jare mbok orang cacingan ku je. Ya kun madu dijaluk. Apa? Arane sirak penyakit cacingin mulane wetenge gede kayak kamsyak. Pada apa guyon boy? Ya sira sing guyon. Balik maning sepertiga Gusti Allah jaluk. Roh. Kalingan beli jaluk. Roh. Sepertiga maning awak kita jaluk. Amal. Jaluk Amal. amal. Heeh. Ora bisa. Angel mikiraken aku duit bae sih. Kan kadang-kadang Ustaz ngarani kancil memang reyang ora ya? Iya. Pada bahasa ngaran manusia iku ora sempurna. Iya, masya Allah. Mana mana mana. Mana. Sepertiga maning cacing jaluk. Jaluk. Jaluk awak. Awak kita. Ampan punten, sepira wong ayune, sepira wong demplone, sepira wong montoke. Ketika mati Suwun. Dipait tisu. Oh. Ya. Bapak. Masa wong mati dipait tisu? Weru Ustaz latah. Sepira wong ayune, sepira wong gantenge, sepira wong denoke, wong gemblenge wak kancil. Tetep kanggo ketika mati kanggo cacing. Barang wong lanang zaman sekin wong wadon, wong lanang pujare putek bae. Iya, bener. Nang mikiri apa? Wong wadon rai pengen glowing kudu di skin karo cacing. Eh, skincare. Oh, skincare. Di balik istri yang glowing ada suami sing pada sin Ting. Buktine siapa? Kancil. Kancil. Mau Ya kan rabine pengen glowing. Pengen glowing bae rabine. Rabine lakine pontang. Pontang panting. Kaya wong sinting. Kudu kita sing ngomong iku. Ya kan dikokon Pak Ustad derang mah. Mau lega sengawit umak kita ku us apa ya ning batinnya us kayak belenak kah? Iya bae tekan kene di poyok kita di wong sinting. Eh, bakal dipoyok Ustad mah insya Allah pahalanya gede sih. Pahalanya gede sih. Cari siapa ya moyok toh cirane. Angel sih makan coba lagi. Akal petot blokotot blokotot blokotot. Petot blokotot cotot. Angel si kancil anak nakal. Sepira wong ayune, sepira wong glembeng-gemblenge ketika mati kanggo cacing. Ampan punten wong wadon sekin sepira ayune apa maning wong lanang pujare putek baenggal dina. Bener. Mola oli sepira wong wadon pujare gonta ganti skincare. Bener. Wong wadon zaman sekin wa kancil wa petok ayu dudu nang banyu wudu. Bener. Tapa apa nang skin Care. skincare jare lakine ngomong ning sor wiwitan gedang. Apa nginung dawet ning sor uwit. Alah. Terus endase mumet ora duwe duit. Ngaku nginung. Mangan baso gone Mbak Wage. Apa kono? Wonge doso barang. Ira ira. Ya Ustad ya, Pak Ustad sing ngawit iki ngawiti bae uripku. Kula maning nginung dawet ning ngesor uwit. Endase mumet ora duwe duit. Mangan Tukana obor murube gede garep setor motor langka duite. Arep setor motor langka duite. Kaya kuwen. Mulane ditarik, mulane ditarik. Jemper. Tuku kapuk diwadahi karung. Apa, Cik? Utange numpuk ning warung. Warung. Kayak Rabinekin. Kayak Swati. Lahiran bon lulu. Ya bener sih. Bener. Lagi nih cangkingan kak. Begitu lahir aja segini kan bon lulu. Bener firasat belenak kasih. Firasat mau negar panataran. Sarung atlas warnane Ireng. Kuning kita kan ireng Kok di ireng kamar. matan sih, Ya warung kita mah nyontokan sarungnya bae warnanya kan orang weru. Wah, bener-bener ya. Bener tuh. Punten pengen takon. Ya, sebenarnya. Jare sira contoh si kiai ana hukume. Ya lah hukumnya, lah gimana? Lah hukumnya. Sarung atlas warnane kuning. Durung lunas uwis ngemet maning. Aku dewe. Aku dia iya bener bener mah beli ngomong beli yakin. Mau neng orang nembang maning kita mau neng. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu. Ampun punten Bapak balik maning moga. Sepira wong ayune sepira wong gembleng ketika mati angger kanggo cacing. Kanggo cacing. Ampun punten Bapak Ibu balik maning Subro uru Subro. Sing ora katon kah? Sing ora katon suaranya enak kah? Jangankan gedung. Durung mirip. Matane merem. Nah, Nemu bae. Kalau ditinggal beli gini. Beli tenang. Jangan. Kurang. Bari mlaku kan aya geyek Subro. Nah. Tangane bari gerayang. Jangan. Wong kene wong ngemis sekarang ampel. Ya. Orang kijang mau nega. Mau nega mong sundang. Balik maning jare Subro ya. Iya. Sing matane ora katon. Ora katon. Suarane wih, mantap. Pernah melu ning dangdut akademi. Kakang kula. Nah, beda bapak misambok. Coba bener. Pengen kopi beli Pak. Mau laka kopi ya. Ora kok sekalian dipakai racun tikus. Jare Subro ngomong, adakah hartamu, adakah keluargamu, Adakah temanmu selain Amalmu. Selain Ayo bisa beli. Ya Allah, ngisi-ngisinakan sini. Pendidikan coba, pendidikan. Selain Nah, cang, ayo. Bisa beli. Ya Allah, ngisi-ngisinakan ya. Astagfirullahaladzim. Selain Selain Allah. Salah, salah. Salah. Salah, sekali salah. Barang ngomong bisa beli, bisa beli, bisa barang Bener kan aja. guna. Manusia sing sok pinter ki. Iya. Pik uripe. Ora kayak Serok takon ning kita. Ulang. Adakah jadi kayak adakah ya ada subrok ya? Iya. Adakah sing bisa bener ya? Iya, bener. Ustadz stres, kancile stres. Ora ki yang. Adakah bener ki? Ya semua si mau nih ya. Bener ki, bener ki. Pengen nguyu, pengen nguyu. Kodingin aja kayak nguyu sih. Tahan bertahan dingin. Adakah hartamu? Adakah keluargamu? Adakah temanmu selain Selain apa coba ayo? Ya selain apa? Ya kita kan takon. Kan ustad, masa kudu takonin kita? Gulet, gulet sih sebenarnya. Eh, jare sira. Heeh. Ilmuna kita karo ilmuna ustad lebih tinggi ustad. Kenapa kudu takonin kita? Wah, ustad ya berarti. Berarti ustad goblok kan? Wih, cocok saya sih. Ari beli goblok mau beli takon. Wih, cocok cocok saya sih. Sira tak kalah dituting bae. Apa? Ya salah, dilawan ustad. Lamun ning Prabu Janjan makanya dupak kayak bo. Ayo Bo, gua kancil wa betot beli bisa ke, Bu. Ibu sing lanjutakan ya. Adakah hartamu? Adakah keluargamu? Adakah temanmu selain Amalmu, amalmu, amalmu. Saking kita pura-pura beli buru, padahal buru amalmu nih jelati. Kita gengsi. Selain amalmu, Wis wonge gering, blesak, sok tahu urip. Kotot-kotot. Ya lanjut. Bila datang Izrail mencabut nyawa. Nganggo vibra. Ayo, ayo coba. Ya, sok. Bila datang Izrail mencabut Nyawa. Suarane, suarane. Ya iyalah. Utang pirang-pirang kelingan kabeh. Anak beli kelingan utangku. Kelingan kabeh mah ya. Bila datang Izrail mencabut nyawamu, semua akan menggigil sekujur. Tubuhmu, semua akan menggigil sekujur tubuhmu. Apa kan entok. Baik. Mulai bakal bahaya aku. Kayak nanggap baik. Ajak. Ana sing nguyu keding. Ana sing nguyu keding. Sebenarnya panitia gak nyiapakan pempes gini. Sebenarnya. Fardu kifayah akan berlaku pada diri. Enak ya kayak lagu Solo. Iya iyalah. Setelah kau dimandi Kau somet. Joh. Sira kudu adan. Itu itu ta. Sira adan. Iya. Tekan apa kalau kita kayak Ustaz gak usah stres nah sira. Stres asli Ustaz. Setelah kau dimandikan kain ngadeg be gorok katon melas ngono Iya. Setelah kau di Ada guyon. Ya sira sing ngawiti ya melu lah terang. Penari latar. Kayak kosidaan bae kayak deh. Kayak tas kita ke melu edan maning. Setelah kau dimandikan kain putih yang dibalut. Nah, benar. Setelah ya Vibra. Apa dari dawane, Pak? Sentel. Jadi ki anu kerasupan setan nasar. Eh. Kuno bak ning acara makin geting eling. Buyutnya apa ngerasuk? Buyut gondorwo ngerasuk. Simpen aja beli kelimpat baya. Sentelah kau disolatkan ke pusat ini kuburan, kuburan, kuburan kah? Kakak, lepakan. Ke pusara ini kuburan kini, kini kuburan. Kiki kuburan kiki. Duduk kuburan. Eh, Raina kayak jeneng. Rairang kayak jeneng makam. Kuburan di mana pendek? Raina loncong kayak jeneng. Jadi begini mau telu kerasupan kami. Eh, palingan rang liwat akas ngawuri kembang. Bisa kuburan raina rang. Setelah kau disolatkan ke pusaramu, kau diantarkan, kau ditinggalkan di dalam kubur yang gelap gulita ireng sih. Iya. In kuburannya. Anak apa ya mau jeneng iya gelap gulita. Marani gelap dewek ada gelap. Tekan apa kana? Gelap gulita. Gelap gulita. Duplik kelingan kana apa kana? Apa? Kain kafan hancur dimakan. Makan makan. Makan makan. Ini agak jas. Masih ya hancur di makan-makan. Emang artinya restoran tak Ini ngomong mati. kuburan, Ya? Kuburan, di restoran. Buat mau limangan sih. Hancur dimakan. Makan. Urang. Urang, aku ini ngempang wong mati nih aku. Durung Kalau makan, durung mangan di semene. Iba kau semangat ya Allah bayet. Kayak busung. Kain kafan hancur dimakan tanah. Tanah. Cacing ki, cacing ki, makan. Ya, ki, cacing. Cacing, ular dan lipan menjadi Yit. makan. Makan, makan sira ki bagus mati makan ular. Ular, cacing makan sira ki. Bisa pesen GrabFood beli. Wong mati pesen GrabFood rekunku. Ya bokat ora ya. Emang duwe HP tadi kanan nek. Ya bokat ora. Ngeres ning kana mangan aja cacing. Sing enak-enak. Iya. Cacing, ular dan lipan. Jadi cacing aku dadi mangan. Mangan apa? Kamu nggak mangan badane Kita badane kita. Cacing sing mangan dudu sirah sing manganku. Salah kin salah. Wis nguruki salah. Dudu salah, Ustad. Al Zaitun. Aja guyon Raina. Maksudnya mah dimakan, kita nek dimakan cacing. Dimakan cacing awak Iya sih marep cacing ngarep ulah lempe ya lho. Mau ke sirak ngalon eh. Iya weruh sirah arep dipangan cacing, ngarep dipangan bedulos. Orang urusi ya? Orang urusi. Rupanya nemen-nemen rupanya ku. Ya maksudnya mah bakal kita ki jasa di bakal mati ki dipangan cacing. Iya lo sirah, dipangan cacing ke sirah. Orang mau orang mah. Kita membeli yang loro membeli. Oh, orang mau orang mah, dipangan dewek orang mah. Ora ki. Ora ki. Cacing, ular dan lipan menjadi makan. Mungkar nakir teka. Iya. Siapa mungkar nakirku? Udah beli. Ah, Mungkar nakir. Munkar wa nakir. Iya. Udah beli. Ya weru lah. Bocah karang ampel ku. Sing durabi wong tugu ku. Dudu munkar wa nakir kan. Ayo Mang Sukir duduk, duduk. Duduk sak bocakan. Mungkar dan nakir malaikat capu ya. Tak pernah lelah mengibas cambuk ke seluruh badan di dalam kubur. Wakancin jero kubur. Engkau minta tolong. Siapa yang menolong? Woi. Dudu iklan sabun lagi disiksa. Iya. So tolong. Tolong, tolong. Kau kan non. Tolong. Dinikmati wong disiksa. Jika ada di malaikat, Nah. sing nyabeti, Nyabeti. kin sing lagi disiksa. Ya, endi sabetan beli. Lah temenan bae. Anu Ya, hitung-hitung anu, perabutan sapu ada, ini. sapu ada. Eh, lakon apa wir? Lakon apa ini? Pura-pura apa? Ada beli sabet ki sorban sorban. Duh, nembangin keding ya. Iya. Di kakak boncil enak banget. Yo, mungkar dan nakir tak kena lelah mengibat cambuk ke seluruh badan. Tolong. kubur. Tolong. Kau minta tolong. Malaikat dupai goyangan. Malaikat lagi nyabut tolong. Malaikat meluan haya. Ini aku yang uripe stres. Ika kayak kayak mah bener mungkar nakir lamun nakon di kancil kayak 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 derbu apa kayak kayak apa. Ya wong tiap disiksa goyang, tiap disiksa. Wayang lamun yang jadi malaikat digoyangi. Ayo. Mulai mulai sekarang mah Pak Ustad bakal mati kapesan dengan anak putu dah. Nah, bener sih. Tolong dibungkusnya aja karo kain sing anyar. Karo kain sing anyar. Karo begitu kain sing lawasku. Sing lawas. Aja karo kain sing anyar, sing Sing lawas anyar. Baik bagai buluk gak. Oh, berarti sederhana. Nah, begitu orang disiksa, punten Pak, kita mau wis lawas. Oh, dan boleh. Ide bagus. Ide bagus. Yang kane ku malaikat yang bocah TK. Wong stres tidak ngaji ya. Di dalam kubur engkau minta tolong, siapa yang menolong? Hukum Tuhan berlaku. Adakah hartamu, adakah keluargamu, adakah temanmu selain ibu, selain amalmu? Si aku selain siapa? Ibu. Sirane mati, mbok kira durung mati. Eh, durung suwe gak ngomong. Apa, Jeng? Surga ada di telapak kaki ibu. Ibu benar, ibu. Mau ibu. Ngomong deh, ibu. Selain, oh, apa selain amalmu? Mbok kan mendi. Lah. Kan dia mbok bagian kayak ini kan. Iya, kok. Aja lo doraka beli aku ini wong tuaku. Rabi mendi? Hah? Ngendi Rabi? Ana lagi penyakitin bae. Eh, si Jon. Salah takone. Mau ke bener kak, surga itu di bawah telapak kaki ibu. Kaki ibu. Ya. Berarti sing dari ibu, doli bal-balan. Pokoknya surga ini berantakan kone. Orang ki yang ngandane kan. Ayo bahas, Bu, ya. Bila datang Izrail mencabut nyawamu, Bu, lamona Izrail nekani sampean. Ya, Bu, ya. Karena punten pangampurana, karena niki acaranya haul. Paling tidak, Bapak Ibu, ketika kita berbicara tentang haul maukah ingat ma mati. Orang yang mengingat mati orang yang berakal. Tapi pangampurana, Bu, ya, bokatan pangawong telu kita mau ngomong ngalor ngidul ngetan gulon, tapi mau ke perbencarane tontonan dadi tuntunan. Dadi tuntunan ya, Bu, ya. Tapi pangapurane kadang wong kaya kenen li bakancil beli seneng kabeh, beli sengit kabeh. Beli sengit kabeh. Sing seneng mangga rongokna, Bapak Ibu, karena tujuan panitia ngundang kita kaya kan ki tujuannya kaya kenen paling beli anak gionane anak ilmu sing di mete di sing di diunduh. Diunduh dah kuna wiwitan. Di download. Ilmu di download. Anak ilmu sing di dapat ya, Bu, ya. Iya. Tapi ya pun mana bune kemana undang bune mana kita nih, ibu-ibu apa? Bila datang Izrail, siapa Izrail? Siapa Izrail? Malaikat pencabut nyawa. Ampan punten kancil, lamun ngarani anak, duwe anak, oh, bokatan tua duwe putu, aja ngarani anak paduan baik. Oh, berarti pun mah mbok bapane tanggung ngajine karo lebih wakil. Iya. Akhir duduk be pegel. Besok, duh, aduh. Bari ngopi enak ini. Enak iya, bari udut, bari kopi. Kopi. Terus bari gelelengan makin. Lamun duwe anak wapetot kancil aja paduan baik. Nama bukan sekedar nama, nama nanti akan dipertanggungjawabkan di akhirat. Siapa? Junaidi. Asalnya dika aran siapa? Junaidi Salak. Junaidi Salak, Salak. Salak. Mulai dika didoli bae ning bapaknya. Ya, bocah kuping adung. Jadi Bu, Salat. Jadi oh, Junaidi apa? Salak. Junaidi Salat. Karena lahirnya kita di Arab Saudi. Oh, pengen. Oke, saka guyon, saka Bener, guyon iya, bener, bener. Saka guyon lagi, saka guyon. Kisah nyata, kisah nyata. Jadi kalau dika aran aslinya ayo kancil ku aran panggungan. Aran panggungan. Aran asli siapa? Junaidi Salat. Oh, karena cerita. Pada waktu kun bahwa kita di Arab Saudi lahiran matunda sedingin. Oh. Begitu balik di Indonesia awake miang ning Taiwan tangane. Oli 5 tahun dimur dari siji. Baji apa lahiran ting plek tanggal tahu. Jadi KTP ini apa alamatnya? KTP ini Tugu. Lahiran ning Arab. Semua ning Arab Tugu. Aduh, Bila datang Izrail. Bila datang Izrail mencabut nyawamu, Bu. Awas ngarani anak aja paduan baik. Awas. Nama bukan sekedar nama. Aslinya kin aran siapa? Wapetot. Aran aslinya lah menurut salah. Ayo, wis kamu kenal orang. Iya. Sepat. Rangyak keluarga iwak kapan. Surjono. Nah. Oh, Surjono dagang bakso ndoge loro. Ya, bakal beli doge loro konene laka. Bila datang Izrail ya mencabut nyawamu, ngarani anak aja paduan baik. Oh. Kun mengarani anak je, Pak, je arani Ijroil bagus, Pak. Lah. Ijroil ku je malaikat. Tugasnya apa? Nyabut, nyabut Nyawa. Nyawa. Bokatan be anak kita pemberani. Kayak siapa? Kayak Wak Kancil karo Petot. Ya. Akhirnya ngarani anak Muhammad Ijroil. Waduh. Duh. Edan sih aku. Muhammad Ijroil darjol darung aja bedogan sih. Beli kira anak hari anak Ustaz ceramah. Barang ku Wak Kancil, emboke ku lara. Oh, lara. Ijroil wis gede. Lah. Taksi ning Jakarta. Dari supir taksi. Dari itu taksi. Ijroil naksi cah. Ijroil apa anak sih? Kari-kari ditelepon, Pak Haji, undangan Ijroil bagi balik ke Pak Haji, kita nih lagi lara je, Pak. Kari-kari pas wayaan Pak Ijroil balik, tok tok tok, assalamualaikum, Pak, anak tamu je, Pak, sapa, Pak? Pas waya dibuka nih bapak nih, oh, ma je Ijroil teka, ma. Waduh. Ijroil teka. Yang kane gara nyabut nyawa embok, padahal mana bila datang Ijroil, Bapak Ibu, mencabut nyawa wong duku semua. Bu, lamun Ijroil teka, semua akan menggigil sekujur. Awas, ciri-ciri nih wong garepan mati biasanya sekujur badan menggigil. Ciri-ciri nih wong pada mati garepan mati biasanya bakal bengi sih. Ada. Sing bakal bengi sih berarti garepan mati. Gede, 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 gede. Eh, kin pirang bener beli sih. Balik. Sirah ngerti sih. Wingi kan manggung kaudanan. Iya. Tekan rumah aku gigil rang. Balik. Entas manggung balik ning rumah. Iya, kaudanan. Gigil-gigil. Gigil-gigil. Kudu arep mati. Kelenger. Kati seneng kudanan arep mati sejen. Tapi benar, Bu, ciri-ciri yang garepan semua akan menggigil sekujur tubuhnya. Karena apa? Fardu kifayah akan berlaku pada dirimu. Jadi hukum daripada mengurus jenazah ketika anda mati niku hukumnya fardu kifayah. Setelah engkau dimandikan, ibu mati, ibu ya, Wak Kancil mati, coba mati. Semua apa ketika engkau dimandikan, kain putih yang dibalutkan. Klambi sepira bagus ya Wak Kancil, sarung sepira bagus ya, ibu-ibu kudung bagus kabeh, mereknya macem-macem, anak abang putih hijau, Brandy, anak Zoya, Eljata, Rabani, Nibras, Manjaipan Gunawan, anak Denai, anak Jornai. Ya apa kita ini dagangan. Dagangan di rumah kita ya. Ustaz Soten ada sing ngundang dagang makan ngomong. Ya, Bu, tetap ketika mati sampean kanggone apa? Kain putih. Setelah engkau diman apa setelah engkau disolatkan, sampean disolati, terus mengpusara terakhirnya sampean diantar, antar apa punten moka umur beli Weruh. Bisa jadi kita sing nom ulu ay Oh. kari. Yes, wes. Karena belak sesuatu. Ulane bak wong pikirane sirik kena dewek. Senjata makan tuan sing yes. Aman punten, Bapak Ibu, sampeyan ning duku tengah, Bapak Ibu kudu sering melu karaoke gandulana ustad kiai sing ana ning desane dhewe. Ah, salah berarti. Kin Lamonan bapak kiai arep adus. Nah, ya. Masa kudu diganduli? Kan guru kana beli percaya. Iyalah. Gandulana kiai sing parek. Masih mendengar tempel-tempelakan besok. Ya, Bu, sok gandulana ustad kiai sing ana ning duku tengah. Contoh ki Wak Kancil mati. Nah, mati. Contoh ya. Eh, kan baik gak kan? Contoh. Eh, kata contoh bae sir, contoh mati bae. Contoh. Geger Budermayu. Oh, rame. Jawa Barat geger. Geger. Wak Kancil Kancil mati, Bapak kancil Junedi mati. salat. Kancil mati, kancil mati. Geger gini, Bu, ya. Ya Allah, masih Geger. kepada anak putu ya Allah. Geger. Kancil mati, mati kancil. Mantap Raisa. Contoh. Ya contoh teman-teman nyupatani. Iki Pak Ustaz ngomong. Iya Pak, teman-teman nyupatani. Dudu nyipatani contohaken. Contoh. Kata contoh bae. Tapi endingnya enak suarga. Enak sih. Oh, iya, sebagian. Bagian mati kan? Bakal surga mah. Ya iya. Oke, duduk, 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 duduk. Duduk, duduk menang bae. Contoh. Wak Kancil mak Mati. Balik sing. Contoh Wak Kancil Mati, mati. Mati. Betul nggak arep balik ah? Ada contoh bang. Ya contoh teman-teman nyupatani. Orang Orang contoh. Contoh Wak Kancil mati ya ki. Umur beli weruh. Eh, padahal mu bengi Wak Kancil tas ngisi karo Kang Jaki wa Petot ning buku. Geger Budermayu. Bener cil. Geger Jawa Barat, Bu. Balik sing ngene nyipatani berarti. Bu, geger, Bu. Akhirnya apa mau umur beli weruh? Akhirnya apa? Padahal mu bengi tas ngisi. Wak Kancil dibopong ning Katil. Ngomong katil sih katil. La ilaha illallah. Mana kabeh? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Eh, wong mati arep mending mlaku, wong mati mlaku. Arep balik ngeri sih. Numpak motor kula uwis, numpak mobil kula uwis, numpak beca apa Uwis. Maning, nunggang katil sedelat maning. Tenang, tenang, aja pikiran delat maning sih, sedelat maning, sedelat maning, sabar aja buru-buru. Sudah, coba kata-kata terakhir apa? Serok pesan-pesan terakhir. Mau nek gemong miang dina kiri. La ilaha, ibu wah kancil nangis. Nangis sih, nangis bluk, nangis. Ning jero kubur apa nduruan di bopong nyawil-jawil anake nang senang kin bapak sira nang apa nangis nang jawil-jawil rabine nangis saparan. Kancil salat. Beli rabine siapa? Arane Moralesti. Rabine kang sampai nang apa je kang mendikang umur beli weru ya Allah. Sabar, pokok wis kudu dadi wong mati cil. Punten, punten, punten. Dudu masalah mati nih. Tangan entos kemek-kemek apa sih? Tembelek. Akhirnya apa? Padahal mah, Bu, tapi punten, wong lanang wong wadon bakal nangis, Bu, nangis ketika rab lakine mati ikhlas nyanyi, bener beli, Bu, ya? Tapi sok bakal wong wadon ya sing mati, wong lanang sing nangis. Nah, contoh sing mati rabi dikak ya, mau dikanekin rabi dikak. Rabi dia sing mati apa? Rabi. Waduh, nangis 7 dina beli mangan kita. Berarti berat. Aku setia sama istri saya. Bener, asli, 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 sampai nangis pirang dina? 7 dina. 7 dina rabine mati. Weteng beli nempel segaku. Beli nempel sih, beli sebab setia kan. Iya, si nempel ku cangkem bae. Lah, kamu mangan tempel-tempelan. Bener-bener. Tapi bakal wong wadon sing mati, Bu, wong lanang nangis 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 bobat. Bobat wong wadon. Krungu beli. Berarti wong wadon nangis bobat jahat. Bobat. Jare rabine ngomong, "Kang, nang apa sampean nangis, Kang? Padahal malanang ka bakal nangis nangis bobat lagi mikirin siapa gantine." Iya, bener. Siapa gantine, bener beli, Bu, ya? Iya, bener. Wong wadon mati wa kancil dedek-dedek kuburannya karo ngomong lakine, "Nok, sing betah-betah ya, Nok, ya, kakaknya kawin maning, Nok." Ini aja. Mau-mau jangan loni maning kita. Kudu ngeloni, kita mau beli dua ide sing kayak kon, berarti wis dua rencana deh, wis dua rencana deh mau kon. Rabi dan nonton beli ya. Tapi fakta wis wa kancil di anjina ning jero kuburan. Tapi punten wa kancil, Bu, kabehane, Bu, ning kene sok gandulana ustad, gandulana kiai sing ana ning duku jerung, karena sering wa kancil ngaji karo siapa? Kita. Oh, duku tengah, tengah. Duku tengah. Iya, salah ya, ada tiga menusa. Iya, bener. Wa kancil di anjina ning jero kuburan, awas mungkar karo nakir wa kacir. Ketika ngomong suaranya kayak petir. Oh, kaget tuh. Kaget. Suara kayak kon kaget aman nih, suaranya munkar nakir. Masa suaranya kayak petir do dia beli. Ya kun mah banci karang ampel. Mungkar nakir nakon wa kancil. Ana jin setan. Kayak sandiwara. Ya beli, bener. Nusa Hong Bung Hong Bung Bung Nusa. Parabot parabot. Hei. Lagi munkar nakir ditawani perabot. Ya, suara mungkar nakir kayak suara siapa sih muka? Munkar. Suara budak di kakimu. Cek ini. Mungkar nakir. Kan budak ketika ditakoni wa kancil, Man rabbuka, sapa pangerane panjenengan? Bakal wong ditakoni model kayak ini pasti jawabnya apa? Kamu nanya. Harus ngomong dulu dingin. Mulane. Ya enggak, kita bahannya ya. Mau dicerit-cerit ini. Contoh, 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 contoh. Man rabbuka, sapa pangerane sira? Kamu nanya. Kamu bertinggi-tinggi. Kamu bertinggi-tinggi. Eh. Serok sira maut, sira ki mati. Iya. Yang jadi munkar nakir. Kamu nanya. Durung takon. Mana terbuka. Ah, itu tuh. Man buka. Oh iya, mana? Ya ada sing arep menusakan. Ya masa aku dadi malaikat. Maro buka. Ya mending sih malaikat kayak mau mati. Rane. Eh, wis kata serem tuh. Serem sih suwene. Takon iki ya. Coba jajal. Man rabbuka. Mana robuka? Bene. Mana robuka? Kamu nanya. Kamu ketek. Kamu nanya. Mana robuka jawab sing Jawabnya apa, Bapak Ibu, sok ketika sampai ning kene biasanya karo kiai siapa bus ngaji? Duku tengah ya? Bapak Kiai Kodir. Bapak Kiai Kodir. Kodir. Apa sih? Roti, bapak kayak roti ya. Apa? Oh, Kiai Mufrod. Kiai Mufrod. Oh, nggih, mundu-mundu ya. Ana wong sir. Iku Oh, Kiai Kiai ini. Bang Kiai. Sira sih. Bang Apura kula. Ya ono kiai alim sih. Iya. Ora buru kiai Bang Apura kula kiai. Salam. Sing awas sing sing. Celanane sampai melorot terang cah. Langkah do mati bae sih. Dah kudu ngerasa salah no. Lo lo. Lo lo. Cek Lores. Guru kita pun macam. Ora iya. Badut beli. Rang melang balik ke dia kartu bulan batal. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Bapak Ibu solusine kepreben carane ketika panjenengan kabeh menghadapi kematian Bapak Ibu, anaknya sampean bisa dongakna sampean. Ampan punten wa kancil wa petot kepreben carane ketika sampean duwe anak, duwe ini anak sing Soleh. Warisaken anaknya sampean aja jabatan, aja harta benda, tapi apa? Wariskan anak-anak kita yang pertama Al-Qur'an. Al-Qur'an. Jadi ketika wak petot wak kancil duwe anak ngomong nih anak nang kepreben carane sira bisa baca Al-Qur'an. Wis ora usah muluk-muluk Bapak Ibu wong duku tengah ora usah muluk-muluk hafal Al-Qur'an, paling beli mau ka anaknya sampean kabeh bisa baca Al-Qur'an. Bisa baca Al-Qur'an. Karena apa? Harapan orang tua terhadap anak-anaknya, terhadap apa? Terhadap anak-anaknya yang dibutuhkan orang tua apa? Bukan jabatan, bukan harta benda, dudu warisan sandiwara Prabu Dananjaya. Duduk. Tapi apa? Lantunan ayat suci Al-Qur'an yang langsung dikumandangkan oleh anak-anak. Mending bae wa kancil mah mati. Contoh. Mati mending. Wa kancil mati. Bakal mati kancil. Dari malam. Bakal nang anak ibu Mufrod kan terjadi gitu. Beli karton mau beli kenal sampai pragat ya. Udah ketemu pragat salaman pragat enak. Langsung ya kepreben cara. Karena apa? Malam Jumat sing arane ahli kubur ban malam Jumat ya. Ahli kubur. Balik ning Ana apa balik ning omahku? Hah? Ya bakasan wong sing wis ninggal dunya. Bahkan ning bengi Jumat ku balik ning omah. Ci ana apa? Orang maja beli priwen sih. Lamun keluarga lagi kumpul. Ya. Ahli kubur balik ning omah berbentuk pocong. Celok. Wah, ya melayu ya. Bakal wong wis ninggal dunya kabeh gak bakal bakal ning bengi Jumat balik ning omah, tapi beli berbentuk pocong. Apa Doraemon? Doraemon maning ya. Arwah. Arwahku kayak apa bentuknya? Sing dikiprit oleh metu geni karena arwah kah? Sate kan arwah. Arwah bladus niliki anak putu niliki sirah. Oh, alus, makhluk alus. Alus ku arwah. Alus pisan, alus lah. Alus lah brunjul-brunjule. Iya, merangsang cil beraku alus. Ya. Ketika malam Jumat wa kancil, contoh wa kancil mati mau kayak ya. Teka marani meng umah. Teka marani meng umah. Masih lanjut tamat ini. Delengna anake wa kancil sing pertama apa aja lagi apa baca ya? Yasinan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Yasin wa ilaihi turja'un. Ya lamun dibaca kabeh sampe jam 12 konene. Iya, masa pragata. Rangol balik-balik. Delengna anak loro wa kancil malam Jumat tekaning umma ya Allah, anake lagi apalagi sholawat, apalagi tahlilan, lagi wiridan. Kalimatani khafifatani 'alal lisan. Thaqilatani fil mizan, habibatani ila rahman. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah. Anak ketelu kancil karo rabine mati teka meng umat delengna anak ketelu lagi. Lagi yasinan. Lagi solawatan. Solawatan. Lagi marha. Marhaban. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Allahu Allah, salawatullah alaika, alaika. Anak ketelu-telune malam Jumat tekaning umah mending bae anak bisa ngaji tahlilan, wiridan, sholawatan, marhabanan. Wong tua nangis, ya Allah, alhamdulillah karang kurunge kita kanggo nglakoni kebagusan, kanggo nglakoni kebaikan. Wong tua nangis tapan apa nangis nangis ba bahagia. Tapi coba lamun bayangkan anak ewa kancil duwe anak boro-boro bisa ngaji, malam Jumat teka delengna anak pertama lagi apa, lagi main gap. Gaple ya, bener bener, ceprat gaple. Blenak tem. Anak keloro lagi TikTok. Lagi main TikTok. Kan lagi Facebook kan. Instagram. Man. W W gombel. Anak ketelu lagi nyanyi. Nyanyi. Coba malam Jumat teka anak lagi ketelu laginya nyanyi. Najan demene segunung pinter. Ya wis bisa paling kan mah pinter kabeh. Kula beli sanggup yen arep di Ora kita mau melu nembang ah. Ya wong mati mah beli nembang, meneng wong mati mah. Bagian mundur gagal daripada lara. Oh yen demen kula pegaten, ya Allah, yen demen rabine putusen, kula ngenteni balik sing luar. Ora nembang kita mamong. Meneng wong mati mah jemeluan eh wong urip bae sing nembang. Ngupai janji sehidup semati. Kecewa, oh sungguh kecewa. Hanya dia. Pak Bu, punten punten. Ambar kita melu nembang kah? Urip akan mandi. Priwen bakal wong matine digenti bocah pun. Keder kita nek ya. Nyon mati orang mati kita. Belum bisa nembang. Anak ketelu-telune wakancil pangapurane, anak wakancil laka sing bisa ngaji. Wong tua nangis, apa jadi wakancil karo rabine teka sing kuburan marani mu, ya Allah Gusti, ora ridho, ora ikhlas karang kurunge kita kanggo nglakoni maksiat. Maksiat. Ora ridho, ora ikhlas karang kurung kita kanggo nglakoni kebagusan. Wakancil karo rabine nangis delengna anak putu. Karena apa? Langka sing bisa baca Al-Qur'an, langka sing dongaka ana sing irane kah malam Jumat roh iku ning pinggir lawang. Eh, belakang lawang. Lewek. Lewek. Iya. Eh, bakal nyanyi kucing kok sih enak. Tapi lamun pegatan rabine. Malam Jumat lewek. Sing bener apa Ben? Malam sing bener apa Ben? Malam Jumat. Jajal gitu wong mati ini dicoba ya. Malam Jumat roh iku ning pinggir lawang. Ya. Ku mau tlepak kowe. Jadate dengan wong urip semono, hari wong mati kan ilate dawa. Lah lo bocah jotos lagi sira. Coba jajal kan Peter. Malam Jumat roh iku ning pinggir lawang. Nyuwun dipun disukani kalimat Quran, anak putune ora bisa pada ngaji, balik ning kubur bari nangis Brebes Brebes Losari. Tegal mana orang iya wong monok aku ya mau nek orang kancil mending bae anaknya bisa ngaji. Anaknya wakancil contoh dipondokaken balik liburan. Pas kabaran Prabu Dananjaya lagi manggung. Beli lagi Libur. Iya. Kancil karo anaknya kini umak ini. Iya. Anak suara adan. Hayya 'alas shalah. Jare anaknya ngomong, "Pah, ayo gaji sholat berjamaah ora Kayak usah." anak riang, kayak anak Iya, gua lagi Ora contoh usah anak musola maning ning umah bae seneng beli anak ngejak berjamaah karo bapak. Kayak anak riang mengkonon. Iya, dijak Ya berjamaah. Seneng beli. Iya, seneng anak riang mengkonon. Iya, dijak berjamaah sirane. Iya, anaknya mengajak. Sirane mau ke anadan. Nyontohaken, hayya sholat. Anak riang ngajak, anak riang. Iya, weru krungu. Anak riang. Krungu. Anak kira ngajak, Pak. Ayo ga. Nah, Meng masjid. Anak riang sih ngomong. Iya, weru anak kira ngajak sirang, ngajak sirang, ngajak. Iya. Hayya sholat ngajak. Nah. Pak, ayo ga meng masjid. Nah, Iya. anak riang. Sirane. Sirane diajak sirane. Iya. Ngapa sih? Mengkel ra. Kayak sandiwara. Pengelan aku di sini. Lamun sedepan masih didupak kan boncel. Ya, seneng beli wak kancil. Alhamdulillah. Jare anaknya, Pak, ora usah ning musolah maning, wis ning umah bae. Umah bae. Akhirnya wak kancil ngemet wudu, anaknya ngemet wudu. Wudu kabeh wong loro. Wong loro kis garepan sembayang kini. Iya. Jare wak kancil ngerasa wong ora bisa, cukup raup ning wong tua. Anak bagian wong tua beli bisa ngaji, sing penting mau ke anak Anaknya bisa, bisa ngaji. Jare anaknya, Pak, mangga baik bapak sing dadi imam. Sirak imam. Imam. Contoh saya ini sih loh. Junedi salat. Iya, Anaknya bapak manyu. Weru. Imam-imam contoh saya ini sih loh. Maksudnya mah anak kira kan banyu wudu. Iya. Nah, kon entas banyu wudu ki, Pak, mangga bapak baik salat jadi imam sih. Emong pengen jadi Junedi. Mbok ora yang ngarani nang Junedi ku. Nyunati jutaan. Krungu, kita gak krungu. Sirak mbok kira nyunati sirak jutaan. Iya. Sirak diajak sembayang di masalah sirak. Iya, nyunati. Ayo yang ega. Tapi sirak jadi imam. Emong. Lah, contoh saya ini sih lah. Orang pengen jadi Junedi bae sun. Pak, wong tua senajan beli bisa gak sebeli bisa bisa kah? Iya. Tulis sing apa makmum ki cilik nom. Siapa makmum bocah ndi kuno? Anak, wah, makmum, anak irak makmum. Dodol liya. Ya Allah, goblok. Makmum maning bocahku. Pak, asana ngajak sholat ku sirak diarena ki imam metu ngarep. Emong Junedi bae ya Allah, cah. Ah, kalau contoh saya ini sih lah. Manyung dia anak Nafsu beli, goblok. Nafsu beli metu buatan sedruk digawe wis. Arep ngobrol maning lunyu nang. Kenteng bae mbok orang ngarani Junedi kengelan. Iya. Maksudnya Pak Ustadz kini bakasan wong sholat berjamaah. Sing metu ngarep ku arane ku imam. Anak imam, anak makmum. Makmum. Dika dadi imam, Anak anak jadi makmum. Emong Tak anak jotos sih. Enak kan keropok ini. Kalau bae rong. Akhirnya Bapak Ibu, jare Wak Kancil ngomong wis nang bapak mah walaupun sifatnya dadi wong tua, bapak mah beli ngerti apa-apa. Sira sengaja tak pondokaken supaya bisa ngaji, sira bisa dadi imam. Jare anaknya, emong Pak, bapak pengen jadi imam. Jadi anak karo bapak rebutan dadi Imam. Makmum. Oh, makmum. Oh, anak karo bapak dadi makmum. Ya, anak karo bapak rebutan dadi Makmum. Makmum. Imam. Oh, Terserah cam-cam kita. Sing goblok kiai ini tereyang. Diulak-walik ulak-walik kayak wong pasang kucel. Kula nek gara menang bae sing mau ku. Ya rang emang kel ya, wis mengkel nang sira mengkel nang kiai rang. Akhirnya ya wis, akhirnya Bu, Pak, pangapurane lamun jare kan kancil bapakne wis nang lamun model kayak kenen masa arah sembayang-sembayangan beli papa bapak dadi imam. Oh, jadi awas. Sing jadi makmum sira, tapi anak sarate baka bapak wakancil bapak jadi bapak di kaki. Bapak wasir, baka bapak salah baca ayat Qur'ane Diulangi. Diuruki, diuruki. Oh, diulangi. Akhirnya sembayang Allahu Akbar, jari anaknya, siapa kok bakal salah diuruki? Berarti sing dari imam Kancil. Kancil, jadi makmum Anaknya. Mboknya mending Mati. Oh, terus saya sudah. Ya lakas sih. Bu. Kira sembayang, sembayang dari imam di kaki imam. Rok imam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Khusyuk, khusyuk sembahyang. Ihdinas siratal mustaqim. Khusyuk sembahyang. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jare anaknya amin. Barang kubu punten wa kancil kumung apal-apale surat Al-Qadar. Bismillah Al-Qadar dulu, inna anzalna. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Sing bener lailatil. Bareng kini Lailatul Qadar anaknya kelingan baka bapak salah di alok. Dielokaken. Akhirnya ning gurire anak yang ngomong nyeletuk til. Ya salah ngelingaken. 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 Ngelingaken, ngalokaken, ngeling ngalokaken. Anzalnahu fi lailatul, ah kene lailatul. Lailatul ya, nang anake sira fi lailatul lail til. Akhirnya ning arep bakancil eje anak yang kije ngomong til kin Ya. kaya matas til kitil maning kin. Wa ma adraka ma lailatul qadar. Salah kini, Bu, anak nyeletuk main guri ngomong tul eh mau kajetil kin kijetul jare wakancil ki kaya matil tul til kin. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Anake ning guri nyeletuk maning tul, dadi sembayang ribut til karo tul. Mending bae, Bu, anak bisa baca Al-Qur'an. Al-Qur'an. Apa maning punten dalam hal Salat. Salat adalah ibadah pertama yang paling utama, nanti akan dihisab di yaumil kiamat nanti. Akhirnya apa? Wa kancil biasanya punten imam bakal salah bae, biasanya ganti surat. Diganti surat. Surat Al-Kafirun. Oh, ganti. Bismillahirrahmanirrahim. Kaji lagi. Iya. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidum ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidum ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma Muter-muter a'bud bae. wala ana 'abidum ma kedre manang lakas transfer sih. Emang tidak lakum dinukum ele Wala ana 'abidum ma 'abadtum, saking putek ya wala Muter mah dia. Saking mengkole wala dolin. Amin. Cari anaknya eh bapakku si amin manik. Ganti surat sing paling Sing cendek. Pendek, surat Al-Kautsar. Inna antoin apa ya? Inna al-kautsar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Anaknya ngalokaken. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Inna Masa berangkat Anaknya mengkel. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Apan punten Bapak Ibu, sok siji warisakan anak Al-Qur'an. Al-Qur'an. Loro, Bapak Ibu, mending baik anaknya bisa baca Al-Qur'an. Al-Qur'an. Solusinya apa supaya wong tuane ketika ninggal dunia, ketika ning kuburan, Bapak Ibu, ana sing dongani? Karena apa, Bapak Kancil? Wareg beli wareg wong mati tergantung donga anak Putu. Putune. Sing keloro, wariskan anak-anak kita apa? Ilmu. Ilmu. Man arada dunya fa'alaihi bil ilmi wa man arada al akhirah fa'alaihi bil ilmi wa man aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Ketika kita pengen bahagia ning dunya kudu karo Ilmu. Man arada dunya fa'alaihi bil ilmi wa man arada al akhirah, ning akhirat pengen bahagia bakancil kudu ana ilmune, sembayang ana Ilmu. Wa man aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Dunya pengen bahagia, akhirat pengen bahagia kudu karo Ilmu. Sing ketelu, wariskan, Bu, kabeh pangapurane, warisakan anake kula panjenengan kabeh akhlak. Sepira wong ayune, sepira wong gantenge, kiai alim duweni jabatan kuwu presiden, bupati, tapi lamun akhlaknya beli bener ora usah dihormati. Karena apa, wakancil wapetot di atas ilmu masih ada Akhlak. masih ada. Kanjeng Nabi apa diundang Muhammad beli pernah nengok endase bae, muter kabeh badane barang wakancil Daud karo KDM bae. Sombong. Lah ora bakal dibeluk ku. Cil. Sama. Ya dudu sombong kun. Dun sombong sing undang syariah. Bang Emok ya. Ya melayu setoran ora iya. Bang Emok, Bang Mekar ya. Jadi di atas ilmu masih ada Akhlak. Insya Allah Bapak Ibu anaknya sampai ngedosakan anak kang soleh dan soleha. Amin. Anak sing bisa ngangkat derajat wong tua. Amin. Dunia akhirat. Amin ya robbal. Amin. Amin ya robbal Alamin. alamin. Alamante anak soleh iku ba'dane mukmin anut insya kang dihir lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tu. Ya Rasulullah, bareng-bareng salam Ya Rafi'a syani 'inda. عطفا يجيرة يا أهيل الجود والكرم. Sallu ala Nabi Muhammad bareng-bareng, Bapak Ibu. Mudah-mudahan dari doa kita kabeh, anak yang gula panjang sami dadosaken anak kang soleh dan solehah, anak sing bisa ngangkat derajat wong tua di dunia akhirat. Amin ya robbal. Sallu ala Nabi Muhammad. Iku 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 kurang obat. Iku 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 sakit. Aja, Bu, nepung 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 tahun. Kata haul dalam Al-Quran ada langsung di Quran surat Al-Isra, bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hau, artinya di sekeliling atau sekitar ana maning la haula wala quwata illa bil. Siapakah orang yang apa, ketika kita berbicara tentang haul pasti yang diingat adalah nangis nang apa, habis mati dari nangis. Karena kena kupu putih. Ari botrang nangis nang pujian mau. Banget wis mau sadar gitu dari ya. Botrang menangis nang pujian mau kan. Iya, ari. Gue disambar kupu. Ketika kita berbicara tentang haul pasti yang diingat adalah kematian. Siapakah orang yang paling berakal, Jawa kecil? Orang yang sering ingat Ingat mati. Ingat mati. Siapa orang yang paling bijaksana? Orang yang mempersiapkan Matian. kematiannya. Dalam kitab Naso yang pribadi dijelaskan, Bapak Ibu, jati diri manusia napi aja telu. Sepertiga kanggo Gusti Allah. Gusti Allah jaluk apa? Jaluk ruh. Sepertiga maning awake kita jaluk apa? Jaluk amal. Sepertiga maning cacing. Cacing jaluk apa? Jaluk raga. Jaluk jasad atau jaluk badane kita. Solusinya, Bapak Ibu, kebebencarane ketika kita ya, Bu, ya, ketika kita meninggal dunia supaya apa? Tenang, berkah, manfaat, maslahat dunia akhir. Solusinya keprebencarane anaknya bisa baca Al-Quran. Titipakan anaknya panjenengan wonten Kiai Alim, Bapak Ibu, Kiai Mufrodi luar biasa. Titipakan anaknya sampean kon ngaji, keprebencarane bisa baca Al-Quran, syukur-syukur hafal Al-Quran supaya bisa ngupai mahkota ning suarga ning mbok bapane ya. Siji, warisakan anak Al-Quran. Loro, warisakan anak apa je? Ilmu. Ilmu apa? Ilmu agama atau ilmu umum. Ketiga, Bapak Ibu ya, warisakan anaknya kula panjang sami akhlak. Pangampurana sing kathah, pokatan omongannya kula akeh salah ya, Bapak ya, dari sifatnya kula, perbuatan kula wong telu ki kabeh ki pangapurane sing kathah. Pangapurane ada tegah menusa genane salah karo genane salah karo dosa. Balik maning, Bapak Ibu, keprebencarane maukah tontonan dadi tuntunan. Bu, emeten sing baik, baguse, buangan sing blesake. Kesempurnaan hanya milik Allah, kekurangan hanya milik Bak Kancil dan Bak Peto. Iya, bener. Kula suwun mangga sing donga guru kula Mukarram Kiai Haji Mufrodi. Pangapura, Bapak Ibu ya, aja balik sedurung doa. Aja balik sedurung donga kenang-kenangan. Sedurung kula balik mundun, tangannya diangkat kabeh. Dadah. Pangapura sing kathah, Wa Kancil, Wa Petot ning kene bengkok donga apa kula donga bareng-bareng karo nyuwun berkane Ki Mufrodi. Bapak Ibu, pangapura sing kathah. Ihdinas siratal mustaqim, wallahul muwaffiq ila aqwamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.